Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka. Jangan bosan ya di channel YouTube Keluarga Mas Goplong. Lalu pemirsa, terus arep nang merah ya. Tenang gedang ya, mohon maaf iki tak bolen ini. Mohon maaf jika ada mungkin pemirsa yang bosan, tapi pine guys yo mau perenggan konten wong memang yo sekalian yo karo memang yo dokumentasi lah bahwa oh iya iki gedang iki wis tak panen iki bulan iki konten iki ya tak nggo dokumentasi juga pemirsa, karena yo sing cepake yo Pak yo bisa ngerti ndi-ndi sing sekirane apa namanya mateng. Lagi sebenarnya gak mateng sih guys, gak panen, gak mateng, cuma pohon ini busuk kena hama. Yo sini ya mana eman apa mana dijual nang bakul, mau dijual mateng ae saiki sepi gedang ngono kuwi jarang laku pemirsa. Soalnya ana isine kuwi lho. Gedang ayu. Isine nek rajo sik nganu pemirsa. Tunggu syarat nek wong nikah-nikahan ngono kuwi. Gedang rajo nek gedang rajo, gedang rajo dienggo suguhan wong hajatan. Nah, cuma nek gedang ayu iki jarang banget. Bakul film wong bakul langgananku kapan iki wis larang pemirsa, gak emek gedang ayu. Soale yo timbang batine ngepres jeneng ngojolan gak mungkin dong jualan pengen rugi. Kuwi ya nek bener-bener kepepet wis sapa anane didol mbah rugi mbah ora ngono. Dadi yo tak memang yo tak lapor nomor tuaku. Aku gedang ya, bisa pemirsa. Nyawa gedang itu sebelah aku dhewe ana lapor kabeh. Kuwi ada 5 sisir apa 5 cengkeh lho guys. Sampai ngasih iki. Nama pemirsa sih ini. Tanda merah mumpung urung gak udan, mumpung gak panas ner-ner. Wis kadung panas. Rambut wis rambut iki ngombak pemirsa. Tak semuting ket zamane perawan nanti anakku loro. Kita tak lereni rong tahun, tak kayak yoga semuting. Cara mengelengi iso, pira lah semuting paling larang 200.000. Cuma ternyata tak jeda. Apa tak potong kok yo nek dipotong yo tipis. Mbah bingung guys. Apa tak toning ki yo golek warna sing sekane gak warna hitam, soalnya nek warna hitam kan gak oleh. Gak sah salat guys. Umur sak menit ya pemirsa. Pengen menyenangkan diri, cuma kan nek urung sekirane pengen yo nyeleng sik. Pemurung iso mending sepenting blonjone maku dhisik. Oke, terus nanti kita lanjut lagi. Aku mau udah sampai sudah tak taruh di tas. Tinggal berangkat, guys. Aku urung belintir lega. Mangan. Penting cukup, penting bojo ngijini hari ini masak apa, hari ini masak apa. Tanda berangkat, aku tak sunscreenan dhisik. Nggo masa depan, guys. Sunscreen pira wae. Nek sing gedhe ya paling 38, 36. Dijamin aman. Nek iki yo guys yo, iki kuwi perkarane ndek remaja jerawat batu tak cetesi ora masalah. Soal anu iki jerawat batu iki lho. Oh, iki ket apa? Ket aku ngek konten wis ngene. Ket zamane kontene Tante Dewi wis ngene wajahku. Ya sini kita SMP, guys. Ngene iki. Ora lagi iki ae. Oh, sing penting ki yo nek metu ki bahaya, guys. Nek sunscreenan. Ya aku ya pakai sunscreen. Sunscreen anak. Aduh, mumpung gak udan kok. Beda timbu main entah kono ape didol, ape di konten dhewe apa dibagekno dulure ben. Penting wis tak iku. Wis tak lanjut lagi kok ya. Ngono ae.
kok yang tepes ora barbar. Oke. Ubah lah, Mak. Walah kok. Kok kabodol ya, Duk? Lah mentah didol gedang ini saiki sepi, Mak. Nek raja ngono sik kena didol. Bosok tengah, Mak. Walah. Bosok tengah, guys. Iki ngimbu nduk ngene iki. Wis jenengan ibu ae. Oh, pulang. Durung apa-apa pemirsa tinggal nganu pemirsa. Makasih, Duk. Ben kono maaf di imbu kono. Tak ngiseni itu tak ngelanjutke. Iki ya nganu pemirsa. Oh, iki ngene baru. Iki guys. Anu guys. Baru tandur guys. Mae nganu masak. Iki guys. Lemek-lemek. Keran iku lah. Tak delok iki sing ngertos lho, Mbak. Anu gedangnya sampean rubuh. Terus tak tegur niku, Mak. Ngene iki nek jaman larang ngono payu. Lah nek raja payu malah gedang ini. Wong sing mendhet ae saniki pun mboten mendhet jare mboten payu sepi. Kami kok dodolan iki kondo anakku kondo Deni. Nggih, nggih. Ngono iki ya umbruke gedang jere Lah sampe nggih. wedhus. Ya Allah lah gedang kok pakan wedhus kan dia di wedhus. Nggih. Dia mboten mendhet, Deh. Ngene-ngene, Mak. Gedhe-gedhek. Wis ben nganu mae kono. Iki imbu nduk ya nek. Nggih, lho dereng mateng. Wis ulang nek kabehane mateng dhewe. Heeh. Iki mboten ndak tengah bosok ngono lho, Mak, rubuh. Ngerubuh mengalor. Guys. Terima kasih. Nggih. Engko sesuk ditukokno anu. Karbit. Kula wis lali mboten tumbas mau. Beratus sik, iki anak iki ya. Nggih. Pak, dingin Pak. Mbak kok ngarit? Ngarit lagi budal. Nggih. Baru tandur pemirsa. Baru tandur. Iki kampungane Mbak Rini ngarep iki pemirsa. Wisan. Ya diparingi, Mak, tangan kanan. Makasih. Makasih. Kasih Mbak Noma jajan. Tak pengen nukokno lho guys, nukokno mak ya guys. Nih, pulang guys. Petak syuting yo Mbah. Baru karo Mbah Kemi lagi tandur. Baru. Peteng guys. Oh, diparingi mae pemirsa wo lho Mak. Kula nggih pun masak kok. Ora nggih apa-apa mae lek kene. Kula nggih wong loro ae nggih sambel. Ya masalah saya teh sapa mana kok Bapak. Nggih. Awane perpek-perpek. Merah guys, mendung. Bakung. Ayo nek turun. Mendung guys. Ngene mae. Omah iki mang yo soalnya mendung pendang mulai pemirsa aku. Wis. Ya iki mang ceritane ngono guys yo. Gedangnya apik ora gedang elek tak nomor tuku. Lah wingi apa jenenge Mas yo timun sing winginane kuwi ibarate timun apa yo nek ngarani. Mungkin kelas B ngono lho ya. Cuma kan isih api ora uleren kabeh gak ngono gak. Maksudnya iki dalam arti iki standarte sing dijual ki A kuwi kelas B ngono pemirsa. Ono sing nyekunteng, ono sing mengkeret, ono sing kadang kala gak iso gedhi ngono kuwi diwehno tangga-tanggane. Isih apik sik kena dipangan layak kok. Jajak samono kiye iku coba wong siji ngentekno apa ora? Ora ngentekno, timun sakmono kiye, kresak-kresek wis so. Tenan. Apa neh kuwi gedang. Gedange 5 sisir ya sak tundun. Aku dhewe iki lha apa leh ngentekno. Kadang malah tak ngongkon Pak ngedol. Betingku tuku apa, bensin apa-apa, nek wong lanang tra yo apa nggo bensin nggo ngarit ngono lho, guys. Ngono nek aku ki tapi karena nek gedang ayu kuwi gedange isine besar-besar ki gak sepiro payu guys pomo tak dolo juga bakul iki nek nang pasar kapon iki bakul cilik guys bakul gedang kuwi ora bakul gede kaya lek Sriami ngono
Kuwi tak weno make ya terserah make apa di konten apa diweno dulure apa didol ben aku yo ngono guys. Aku nek kon turut ngedolno nang wong-wong gedang ayu ya wang-wangen sumpah. Nek gak bener-bener langganane ngono guys yo. Pemirsa terima kasih nonton kontenku pokok aja lali kamu sapa keluarga Mas Goplem. Ya iku mang guys ya. Kontenku ambek dolan muni mae. Terima kasih, terus semangat. Pokoknya jolali rekomendasi keluarga Mas Goplem. Jika ada kata tidak pernah mohon dimaafkan. Jika mungkin karpe pemirsa kudune Mbak Eka harus andelala kok kontenku B ya mohon maaf ya. Terima kasih buat saran-sarannya yang membangun. Terima kasih sing ibaratnya memberikan komen yang positif yang baik. Tak dong harus rezekitnya 2 kali lipat dari sebelumnya. Mengajarkan kita untuk bermedia sosial yang baik ya. Terima kasih. Ojo lali bersama kupon masih tabar kalau terus semangat, jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke pemirsa, wis ibu kok gak ono panas guys, aku yo bingung. Kan nek wong rong glintir ae aku nganu pemirsa, ora pusing. Anggere nang omah iki ana stok sayur, stok lawuh, apa iwak, apa bandeng kadang kala sing ringkes karek mangan. Oke guys, selamat siang, dadah.